Mas. Nok. Nun. Nok. Apa? Kembang salak, kembang rambutan. Terus? Kembang kedongdong, kue sagu. Terus, Priven? Ya, kun warannya buah-buahan. Ah! Ditingeli. Epatra ini sudah. Arya Papa. Papa. Hey, Mas. Nun. Ngelamune aku raden ganas, tak? Ngelamune, mah. Barongan pring laka penghuni nih. Iya, terus? Pantes sampean penghuni nih. Kok? Mas kita mas kamber aja jenuh, kamber aja pusing. Mm-hmm. Cangga mas, hibur-hibur anak kita mas. Kembang anak kita mas. Mm-hmm. Ika jaluk ane bapak kubu, ane sing jaluk priangan, ane sing jaluk kebayang. Ana maning sing jaluk wadon jahat, ana sing jaluk kecewa. Mm-mm. Bapak kubu jalukane mau. Isro kecewa bae, Mas. Kecewa karo sapa kitane? Durung kecewa-kecewaan karo sirane, Nok. Dihormati Mas kangge Mama Kubu Lukman. Sareng rencang-rencange kabeh seperangkap desane. Mas kangge Kang Kirno. Buang ayu. Kanggo bos buruk mau wis ngomong Nok. Ngomong apa cih? Karo bapak kubu cih, kebayang ora bisa, priangane ora bisa ya ora apa-apa. Jaluke turuning pawon jemaning. Oh non. Bagian di baleni maning. Bagian jadi baleni maning. Sing penting mama kubu Lukman sing hadir. Penting bos buruke koko nanjak mene. Iya mas. Karo bapak kubu Lukman yang gedik. Oke. Kabeh kanggo Kang Kirno bapak tuan rumah. Kang Kirno, Mama Kirno. Ayo nang dihormati nang. Iya mas. Kangge mamaku Lukman. Semoga bahagia kanggo bos buruk. Karo bapakku Lukman. Kanggo bos Gayus, bos ayu, Gayus. Kanggo bos buruk kanggo bos Gayus. Bos garam. Papa. Mamaku Lukman. Kanggo bapakku Lukman. Kanggo bos buruk. Sesama seniman. Alhamdulillah matur kesuwun. Oh. Bos buruk. Bos buruk. Iya ya Bu. Ora apa-apa. Kanggo bos buruk. Kanggo bapakku Lukman. Bapakku Lukman. Ayo ayo mamaku Lukman. Mangga diaturi. Susambate kaya bikuan. Aye. Dunia wis kaya kiamat. Bos Gayus. Enake wong ditinggal kawin. Urip kakean angin. Ibaratnya turuning pawon panasnya demen beli kelakon. Oh, iya? Urip kaya ketunggon geni panasnya beli mari-mari. Duwe cinta beli dadi siji. Bos buruk. Bos buruk. Bos buruk. Dikumpulakan bebo kape. Kanggo bos buruk. Bos buruk. Kanggo bapakku Lukmane. Mamaku Lukmane. Di bapakku Lukmane ki. Kanggo bos Gayus, bos Gayus. Bos Gayus ya. Bos garam, opa. Kanggo jawara-jawara sawer. Kabe semoga terhibur. Kehadiran aneka tunggal. Ahai. Dirogo bapak sapa bapak. Bos buruk, Pak Kubu. Bos buruk, bos buruk. Sun demen, sun kangen. Oh iya. Sampai wis nemen-nemen ngedol sapi, ngedol wedus, lara ati cinta diputus. Bos buruk. Kanggo bos buruk maning. Iya, kanggo bapak kubu. Bapak kubu Lukman. Bukti nih nyata nih dikawining sejene. Demene sayange nyata mung cuma ning lambe. Mamaku Lukman. Ning batine tetep demenan bengene. Mamaku. Sesambate kaya beli kuat. Oh iya. Dunia wis kaya kiamat. Blenake wong ditinggal kawin. Urip kaya langka kawin. Ibaratnya turuning pawon panasnya demen di kelakon. Urip kaya ketunggon geni
panase blimari-mari duwe cinta beda di siji mama kue baik kongkon mene apa? Sing kene baik pak, sing harap baik sing kene sing harap baik sok sok maju, senoknya maju maju ning harap mama kubu mangga, mangga sok bapak kubu ne, maju angel lari mutun sama bapak kubu mana kago bos buruk bos buruk, bos buruk Bapak Kubu Lukman, Bos Gayus, Kanggo Bos Gayus, sini kene masih joget ya baik ya bu. Sun demen, sun kangen, sampai wis nemen-nemen. Mamaku ngedol sapi, ngedol wedus. Lara hati cinta diputus. Bos buruk, bos gayus, mamaku. Bukti nih nyata nih, oh, ya? Dikawining sejene. Terus priwet. Demene sayange nyata mung cuma ning lambe. Ning batine tetep temenan pengene. Bos buru susambate kaya beli kuat yeah. Dunia wis kaya kiamat menake wong ditinggal kawin urip kaya langka angin ibarate turu ning pawon panase demen beli kelakon bundai kawan urip kaya ketunggon geni panase beli mari-mari duwe cinta bidadi siji mama kuwu kusi bapak kuwu ne mama kuwu sing ya. Penting ake kesuwune no karo bapak kuwu mah nggih matur kesuwun kok masih ana waktu sayang nun kaya-kayanya rasa seneng lan rasa bunga setelah pertemuan kita kelawan seliramu dihormati ning bapak kubu Lukman iya ning bos buruk karo bos gayus hebat kan hebat sayang sirake garap mendi sebenarnya wong ayu jare dewek lagi luru kabar lan berita luru kabar luru informasi sapak biang keroke anane Banten akeh kejadian setiap pengilan setiap dina oh iya penjegalan penggarongan pemerkosaan terutama pemerkosaan kurang ajar temen kaya ngapa wujud lan rupane Cahayu ya bener seliramu luruh titik terang sapa konon manusane rasalah singgawe onar singgawe keributan ananing wilayah Banten bener tentang pemerkosaan penjegalan bocah wadon konon ya Cahayu lamun sira wis ketemu kelawan manusane tulis sira gar papa sayang pokoke aja maning wujude bocah wadon aja maning wujude cilik wujude gede kaya ngapa wujud lan rupane bocah lanang bakal tampak raine. Konon. Iya. Wong ayu, aja galak-galak sudah dadi wong wadon ku wong. Wis kita mau penasaran, blenak. Penasaran. Kita pada bae wong wadon dihianati ning bocah lanang kurang ajar teman. Sayang, sapa sedurunge sira? Dewi Samaran. Dewi Samaran. Iya. Dewi Samaran. Iya. Lamun pengen ngurus apa manusane sing gawe keruh ana ing pemerintahan Banten, iwal aku manusane. Ya Allah. Aku kang kegelar Sangkar Lodra. Dadi sira sing gawe biang kladi. Iya. Sing gawe onar anane ing wilayah Banten. Tepat. Sembrana sira. Wani meludahi aku Sangkar Lodra sira. Dewi Samaran. Apa? Sira ki bocah wadonnya keceluk geger ning bumi Banten. Ranana bocah wadon kang berkeliaran. Ana ing tengah yang wengi toh kenang apa sira wani metu ana ing tengah yang wengi ana ing setengah yang dalan seliramu Dewi Samaran pan kita wis ngomong pengen amprok Pak Jongok lawan sing gawe onar ana ning wilayah Banten isun rasa penasaran ternyata sira manusane
Sira sing diarani Sangkar Lodra. Sangkar Lodra, Dewi Samaran. Ya. Saiki kaya-kayane aku pengen merenggut kehormatan sliramu. Oh. Bok menawa sira pengen secombanak lawan aku tak layani mangsa burungan. Ayo jagian. Ayo jagian. Ayo jagian wong ayo. Wah. Setan. Dianggepe apa Dewi Samaran ning Rainira? Dianggepe wong wadon murahan. Dianggepe wong wadon kupu-kupu malam. Ajange yel sir. Setan. Ibu be. Ibu kaundre. Dicopot kancing kambine, ha. Sangkar Lodra. Apa? Paksan sedina ping pitu. Dewi Samaran beli bakal melayani nafsu birahine Rainira. Tak candak tak perkosa sira. Lamun sira mampu, candakan Dewi Samaran. Kurang ajar sih. Mama kuluk mah. Bos buruk. Bos kayus ditinggali. Lewane tinggal sirani ngesor memenang baik engko sing main umbul sing main anda mah kita dewek menang aja gelisah baik kok ah lara-lara pada kita durung nemu dalane soale mah mentok inilah kedalan-dalan aduh yang wani mundi kelotak gedik ini ini tengah lingkup. Wah salah kayak sama sebelah kene ini. Ini tengiling. Uduk. Beli ura buca lasnang. Setan si raki. Paingan laka dalan-dalan kayak buca ningguri. Beli ura buca lanang. Alang egang. Ada bergidik dengan kena ngatis. Wah, ngindungi mana-mana karo bos buruk mabok ini kene. Ayo nang, bakat kurang sing arep cek sing gurih ke. Iya, kau yang temen kebale sing gurih ku setan. Corok sampean ku. Sewut siraku. Diterima sampean ngumbang istirahku orang terima diumbangin ya jelas orang terima bagian kayak gini gak manusia nang oh ngerasa manusia iya orang terima diarani satuan coro jelas kenapa sampean ngerasa manusia tingkah lakunya kayak satuan sampean hari kita ini mau tes berbuat apa jari sirah sadar beli istirahku aku sadar eling beli sampean aku eling beruning bener jelas paham. Weruh sing salah weruh. Weruh. Jare sampeyan bakal wong lanang arep perkosa bocah wadon kon ku salah ta bener? Ya salah. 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 Kenang apa kuwi tindakan salah dilakukaken ning siraku? Lanjut ke siraku. Gatel. Gatel ndak kita nulur cedung setan. Ngece bae bocah iya. Nempel awak kayak gatel. Iya ndak wuru-wuru. Curik ngono. Iku korong metu deh. Ya Allah. Di aja ngece sirak ya penipu jelas-jelas sama sirak ya bajingan lari kudu ngomong sirak ya sampean ku sewet ngomong isun penipu iya disana ngomong isun penipu apa lantarane ayo sirak orang sadar konon mau sirak dari wujud bocah wadon tapi kenapa setelah bakal terenggut kehormatane ternyata sirak wong lanang apakah kuan duduk seorang penipu ha? Oh, udah dengaran isun penipu ya. Karena mau isun wujud wong wadon saya kilanang isun pengen takonin sampean ya, takon apa? Kun kelambinnya sampean bagus temen ya jelas bagus tukur rega pira gini? Iya rong juta setengah ini larang temen ya larang gak kita ini demen oh demen gak
senajan larang dibayari. Tak bayari. Karena sampeyan seneng. Karena kita seneng. Kian mas umpama. Apa? Lamun sampeyan kan tuku kuen larang dibayari. Digawa balik ning umah. Iya. Tekang umah kelihatan kesewek. Kuen kusing salah kusing dagang apa sampeyan sing tuku? Ya sing salah ya sing tuku. Sing salah sing tuku. Iya. Bisane salah sing tuku? Karena ora teliti. Karena ora teliti. Ora waspada. Ora waspada. Iya. Pada karone sampeyan mau. Apa? Merubut semau banci kenang apa diperkosa ning sampeyan. Alah tadi kayang konon. Paingan banci ning guri pada marak-marak ning sampeyan. Iya ndaga kitane ku jenat sing durung ana makame duwen banci ku. Sapa sira? Isun Adi Santika. Siapa? Coba teleng kupinge. Iki metu banyu nek kupinge. Setan ngono. Wis oleh nyuntik ini nang. Tah suntik. Wis ning pak dokter. Beli ibu bidan. Ora suntik ning endi? Karo ayam potong. Iki. Anget awake mah. Ya anget ndak kita mamak ayam. Pengen mambu tembelek. Setan ngono. Tek duga tanpa menawa tek terkapinang genyata tek dali mungkin bangsa ngakua. Apa? Anane berbagai macam bentuk kejahatan sing ananing bumi Banten sira sing jadi pelakune Sangkar Lodra. Adi Santika. Iya. Setelah sira wis kawruwi, sapa manusane sing gawe keruh ana ing pemerintahan Banten? Aku Sangkar Lodra. Lantas garap berbuat apa sirah? Sesuai kelawan tindakanmu Sangkar Lodra. Apa? Bakal tek candak bebandamu, bakal tek jeblosaken ananing Kesultanan Banten. Adi Santika, ora semudah kuen seliramu membalikan telapak tangan di hadapan aku Sangkar Lodra. Karena aku Sangkar Lodra, manusia kan den takuti. Manusia kan dan segani. Apa sih orang mengenal kapan aku Sangkar Lodra? Sangkar Lodra? Iya. Manusia urip di alam dunia langka kang sakti. Sombong dudung milik yang manusia. Karena hanya Allah kang menang sombong. Karena cuma Allah kang bisa nyiptakan langit bumi serta isinya. Sangkar Lodra, apakah sirap diingat lan biklingan? Sabidak dina kang wis kepongkur ngerenggut nyawa salah sebijining bocah wadon sing duweni aran Sumirah. Ning waktu saat saiki utang lara mesti den bayar karo lara. Utang pasti sira mesti mati ning tangane Sunan Disantika. Berarti sliramu nuntut tentang kematian Sumirah. Adi Santika? Iya. Mandi kepalang basang kepur sekalian. Kita ogol pati begal nyawa. Sapa kang pinunjul? Tentune kuen kang bakal bisa nyawang sang Bagaskara ane ing esok hari. Tamenga dadat ceberang kulit yang sira Sangkar Lodra. Iya. Bakal tek sorong kelawan bedama pusaka Isun Adi Santika. Audzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hanya kepadamu ya Allah sun menyembah. Hanya kepadamu ya Allah sun salib pertolongan. Allahu Akbar. Iya. Allahu Akbar. Iya. Astagfirullahaladzim. Sangkar Lodra, rarawe kuning kembange kawitan gawe lantaran. Saiki sira perlaya maring tangane Isun Adi Santika. Paman, paman nula gesung, Isun berhasil paman. Thank you.
Lagune lirin dingin gak ah. Senok mabong wadon gawong masin nom bareng bapak tua malanang gawis tua teklok lirin dingin ning kene sedela bari ngrongok na mimik kuwu en iya wis awas ayu Dewi Anggi senoki tekad-tekad terus arep ngulati bapamu sampai ketemu konon Dewi Anggi sengaja metu sing panggonan tujuane ngulati Kanjeng Rama nok wong ulat-ulat durung weruni ngendi genahe ku kangelan wong ayu ora papa Dewi Anggi gak ngerti konek-konek pegel bisa liren pegel liren konek bakal harus hilang pegele lanjut lanjut mati iya ya wis singkat baik ngobrol nih yang wisar jam lor molor beli kayak wingi wingi marata dawa bimek jadi kinmat carane diroban ok supaya di perjalanan kita pegelek setitik rada ilang nah toli baka wong ulat-ulat wis ngambat lebih sing seminggu pasti akhir resikone terutama perbekalan. Nah, kian ki kesempatan masih anak bapakku Lukman. Jadi caranya mengkene nok supaya perjalanan kita ngulati bapamu terus senoka bakal ngumak kegelendengan nembange ainak. Riwin lamun bari usaha ulati bapane senoke. Oh, bari ngulati usaha jaraman. Bari ngamen. Ngamen. Bari nembang senoke. Konek kan bakal oli duit, oli kanggo bekal. Mau kanan jaluk lagu apa karena kebayang. Iya. Bisa beli senoke. Bisa. Bisa. Ya wis ayo. Ayo dipergage. Perjalanane atuh kowe suke. Mumpung masih ada waktu kanggo hormati sing de hajat. Iya. Jadi tuan rumah saya mamat tuan. Bapak Kirno Bolang. Mendem cinta bae. Mendem cinta. Senggol khusus kanggo bapakku Lukman lan bos Jayus kabeh. Bapakku Lukman. Aja gerak balik ngenteni Mang Joni. Dur metu. Oh, monggo. Jawara-jawara joget. Monggo, monggo, monggo. Ayo, sawer. Kanggo ongkos. Kanggo ongkos perjalanan. Yeay, oh, sing sapa cenok, sing sapa ceh, disebut. Kanggo sing joget, kanggo sing joget, yeay. Nangapa kakang beli terus terang. Obat. Yening bulan nyimpen rasa sayang. Yeay. Bature sempit. Bapakku Lukman. Lukman. Bapak Kirno Bolang, Bapak Hajat, simpan emang, Mamaku Bapak Lukman, wong sing paling sayang, wong sing paling eman karo rakyate.
Widi. Uyang terus ah. Mendera rasa cinta ning jero ati. Malah sering pisan nganter sen ketemuan yen janjian karo wong liya. Mamaku Lukman, mamaku Lukman, bos Rusno. Mamaku Lukman, mamaku Lukman, mamaku Lukman, matur kesuwun. Mamaku Lukman. Yeay. Kanggo mamaku Lukman. Kang Peci. Yeay. Mamaku Lukman lambe jari yen arep nang sing lama. Yeay. Mimi tuan rumah sareng mamat tuan rumah. Bapak Hajat, Ibu Hajat. Sukses selalu. Mimi Elia, Mama Elia. Mamaku. Ayang gendis saya Delia. Aja watir sun pasti milih sampean. Sing wis sifate sayang karo si badan sejujure kula uga nyimpen rasa mamaku Lukman cinta ning sabanuci yang terus bos Jayun. Hey nang apa kakang bohong iki mendem rasa cinta ning jero ati malah sering pisan nganter sen ketemuan mamaku Lukman. Oh karo wong liya mamaku Lukman. Ye mamaku Lukman. Hey matur nuwun mamaku. Ayeni sayu wafa Kang Kesro Mama Satria. Ayeni mamaku Lukman kanggo sing nggih video soki yeay Pak Marsono sampean uring-uring sing duwe lapas Cirebon waktuku Bang Uci jani yen arep panas mamae mula. Mamaku Lukman, matur nuwun. Mama Resono sing atas cawerane. Bang Uci Mawati. Hey, teblak Dede Ayu. Aja watir sun pasti milih sampean. Oh, sing wis weru sifate sayang karo si badan. Sejujure kula uga nyimpen rasa mabuk rasa cinta ning kakang sepenuci. Yeay. Nang apa kakang beli terus terang yening kula nyimpen rasa sayang bature sampean nembekan cerita yen sampean jaman ning kula kanggo sapa lo mamaku Lukman kanggo mamaku Lukman wong sing paling eman lan sayang kacung kirno kacung peri. Hey ngapa kakang bohongi diri mendem rasa cinta ning jero ati malah sering pisan nganter sen ketemuan yen janjian karo wong liyang matur kesuwun matur nuwun mamaku Lukman wong sing paling sayang paling eman ning rakyate semangat untuk bapakku Lukman. Nek weruh mau kalewat suara emas senok
disaweri Bapakku Lukman, berarti perjalanan kita dilanjut na. Yuk, mambane muter bae. Ulat-ulat di mana Yunok yuk. Wis. Permisi, permisi. Bepleng, budak setan bepleng. Terbingkis nang, anggo bapak tuan rumah lan ibu tuan rumah. Woi, lagi ya. Anggo mamaku. Kuku awan pergi alam, woi. Anggo bapakku Lukman, bos Paramon. Waya bengi mati di barang, padahal si paling dilarang, tapi hobi anak sekarang. Anggo mamaku Lukman, hey. Anggo ibu Devi Sijelawati, Aawawa Aajayadi. Hari nonton liwerung lakon, jajar lamon anawong takon, padahal balik ke padang, nonton emin sorwi tegedang. Waya setan. Waya. Lamun uis kejadian wong tua si ketempuan dulu kawin wis lahiran reak sing ada di sasa. Anggo bapak tuan rumah lan ibu tuan rumah, lamun uwis kejadian wong tua si ketempuan manusia sing beri karuan reang sing ada di sasar. Bocah blesa kaya setan, makan solot kaya setan, pancen blenang jadi setan, selalu jadi sasaran. Waya setan lagi hendang. Wong raja singa, wong raja singa, ayam putih, ayam putih. Mama Irena, Mama Irena yang punya negeri Sakura, Mama Elia, Elia, Elia. Mama Elia. He, he, he. Yang kableng, yang gondrong, yang kesrong. Lamon uis kejadian wong tua si ketempuan, dulu kawin wis lahiran reang sing ada di sasaran. Lamun kuis kejadian wong tua si ketempuan, manusia sing beli karuan reak sing ada di sasaran. Hari nonton liwerung lakon, ngejar lamon ana wong takon, padahal balik ke padang, nonton ning sorwi tegedang. Anggo bapak tuan rumah lan ibu tuan rumah, eh. Jati wangi, jati barang, waya bengi manding ning karang, padahal sing paling dilarang, tapi hobi anak sekarang. Tapi hobi anak sekarang. Tapi hobi anak sekarang. Barang sira anak kandinyar. Sira mah anak edasang. Sira mah anak kan raksa. Sira mah
Woi! Iku ana wong ambuk-ambuk kada wong edan. Iku ada wong edan wong ambuk-ambuk. Jagat bungi nembang nembang. Nem mending nembang enak. Mending ora sing sawer mah. Bapak uwe binajak sing iya. Kagila iya. Nembang nembang bae. Aja sewot kang. Tak tak kudu dia. Tak tak kudu. Oh, kita berjuang. Bos ya, kita mak liwat. Ini Indomie ayam ceprek. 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 Ayo nak, ayo nak terus nak. Biang, udas pedak mani pedak. Iku ikuti. Hari bukan kita atasan isun. Orang. Oh, Tarikari ini raya nang. Lolo, das lau. Lewat rumah tangan tuh. Ya. Lewat rumah awak pada pegel. Nembang nembangan baik. Laka campleng eh. Laka pak nak eh. Di sini nak tahu dari guru ni. Serapang sih gini lagi. Serapang. Iya. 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 Satu satu. Aku sayang ibu. Dua dua juga sayang ayah. Tiga tiga adik sayang kakak. Satu dua tiga sayang anak ketar kak. Bu, sila kepi ya cinta. Wis gak kita kan lagi pikiran. Ngelamun ada di buta sekolah kan dik. Kita ada gurunya sila anak murid dia beli. Buta men gurunya sila kepikian. Buta men ambur. Laka sing caplok. Laka sing caplok. Sila. Sila. Laka si pedak. Laka si pedak. Sirap pedak mah. Duduk kita berbusar. Apa kono? Budak seram. Ya. Duduk. Gawe dugal. Iya gawe sandal. Woi. Mau kah gawe sandal? Gawe dugal. Apa nih? Dugal. Oh bakal. Bakal jajan sirap. Iya dugal. Dugal. Iya dugal ini. Menang gawe mengkel. Iya aku gawe sadel. Oh sadel cik. Mau kah gawe sadel? Mengkel. Apa nih? Mengkel. Oh mengkel. Iya. Iya. Wis menang. In patokan sing beli petak. Raikin patokan masih beli petak. Menggawe kaya kunun bae sirak iya. Menggawe kaya kunun bae. Lah karo-karo bae sirak iya. Karo-karo bae sirak iya. Beli mikiri racek di rumah bubrak. Beli mikiri racek di rumah ke bubrak. Di dandani bubrak paning kena gara-gara sekop ditarik-tarik. Ngomong apa sih Rani? Ampun. Baru beli anak manja. Iya anak manja. Anak manja dilawan setan. Iya. Iya. Waduh lambene luwi. Waduh, ngelamu nama maco. Ya, iya nih, maco, maco soten, maju cocote. Ngelamu udah ganteng sih. Ngelamu nama ganteng, ya ini aku. Hari anak bocah wadun nyerendel-nyerendel, bay. Ada bocah wadun nyerendel-nyerendel, bay. Laka bocah wadun banci diladeni. Banci diladeni, barungan pring, kelos. Bokira karmi, kak. Bokira, kadangan, kak. Raini ditambal-tambal ke koyo. Koyo-koyo. Mikirai dia, mikirai dia. Sih petak-petak, lakak ini. Pengen kawin lah kau kosek, sih aku. Kau kosek harapan oyes, kula kau kosek. Kawin setan. Kawin kalau oyes, kau pada mesici. Mengkawin apa mesir ke? Ri, ah, apa sih lah ampun, anak aja udah beli, anak aja. Ih, tak kerma cocot nih sirang. Waduh, yo, raiwa serem. Raiwa serem. Awak gede. Awak gede. Sehat soten Japane. Sehat soten nang ning Japane kini jerone mablatung lulu. Ning jero rebak pebuak. Lah karo war bae. Bakat angsa diwarang gati lokasi. Ulah di lokasi, lokasi perengendokan. Beli wuru are batur turu. Beli wuru kuku. Ditaka ke sangater. Caya kena, beli caya kena. Bakal sakit berobat nang sih aku. Berobat, bakal sakit berobat bareng karo ayam broiler. Apa? Ngomong apa sih Rene? Ampun. Anak panca urbeli, anak panca urbeli. Bi, in dia. Awak mah gede dungur. Waduh, awak mah kayak jerapah gede dungur. Kayak bintang film. Wah, ini maning. Oh. Kayak bintang film, kayak beri prima. Ya, iya ningan. Duduk beri prima. Apa? Beri. Penyakit kutak. Rai ganteng. Rai mah ku ganteng. Rai yang turun kawis kawin. Kata turun kawin, sirani wis oyes. Rong dina pegatan maning. Pegatan maning, sirene oyes maning. Acak adir dari wong ganteng sih. Acak adir dari wong ganteng. Enggal bocah wadon diladeni. Enggal bocah wadon diladeni. Sampai sampe tak kepen rene sirah. Tarik karo kelis ya.
mani jiwane. Anak panjawur beli, anak panjawur beli. Hei! Kadang-kadang. Itu si Julia kanah. Kadang jelas, kadang. Ikan, pocok, John. Si Julia nanti. Loh, ngelamu nih, daus mini. Gampang hilang ya, pucakan. Kita kayak kumis hilang nih, gara-gara kelain. Kumis hilang. Bapak aduk main. Mana-mana? Hei! Yo, cokewe yang budak. Apa? Aja berbatuk baik. Ih. Mekel baik. Rai de manis. Waduh beli burung atis. Rai manis. Rai mamis. Manis. Enak amis. Bakat turun di rubung semut. Bakat turun di rubung semut. Sirane ku guling karo kolak apa. Batur beli kedepan kopi di mana butane solot. Solot turun butane solot. Mata memerem. Mata memerem. Tangan menggegrayang baik. Gegrayang baik. Gegrayang baik. Bagai nana tembelek ya. Sirak kemis dua, nang. Sirak kemis dua, nang. Bagian cilik kemis dua. Bagian cilik ke sirak kicariwa. Awak membocar raima tua. Weh. Weh. Putus lima. Putus lima. Nambah manik cici berarti 16. Gugol dino mabuk, baik. Mabuk, baik. Selir, baik. Lakai linge-linge. Lakai linge-linge. Lakai sadar-sadar, ya. Kapan, nang. Dulu sirap ini, wak. Acak, ya. Wih, sekarang ngelas, tuh. Ya. Sekarang awak kecilik, ya, cil. Lakai si caplang. Laka laki sing gembelang. Laka sing peta. Laka sing pita. Laka gede. Laka gede. Laka cilik. Laka cilik. Termasuk Prendira. Aduh. Melasian ingan. Kata. Aduh. Bapak tuan rumah. Johnny anak manja dumbangi. Iya. Ya sapa-sapa kebelingan deh si Johnny ya. Iya. Kosi melas temen dengan iya. Iya. Aduh. Kebenar. Ada waktu hari-hari ini koplok. Woi. Woi. Mene. Mongan. Eka diundang. Wih, mong orang jelas. Ah, ini mana? Mene ya. Mong, kone mene-mene, tekan kone. Aduh. Mene ya. Marek kamono. Aduh. Sirak iya ditunda kelewat temen sih. Ya, ya, priwen. Jok mene. Ya, priwen. Ngadep mene raine. Semene raine ki. Aikun kurai. Duduk tutup cere. Ya. Nyawang. Siapa sirak ah? Nama saya, nama saya Wawa, punya anak dua, yang satu dengkol, yang satu gempol. Eh, lakasih caplek tak anaknya. Untung saya bisa nyerpi. Nyerpi siapa? Nyerpi sodong-odong. Anak lainnya, Menea. Ya, priwen. Siapa siraku? Ah, apa nih? Siapa siaran, Nek? Ya, nama saya. Iya. Wara Johnny Rege. Johnny? Johnny. Johnny si keceluk kah? Ya, si keceluk di mata-mata. Wey, di mana-mana? Di mana-mana, di atas dunia, banyak orang bermain busik. Eh, musik! Bermain busik. Musik. Busik. Musik. Busik. Busik. Ya. Menea. Apa maning anak luyan? Luyan, baik. Luan ngundangi, baik. Nang, John. Non, wak. Wak, cik sirah, nek. Sampai ada ngundang kita, nang, yang mau nona, ya, wak. Ya, sirah, madibluk, nang, gak pantas. Apa sih? Yang duru metu wulune. Wah, kita ada kumano kumontol, apa? Ya, tungkale. Jadi? Bocah ganteng. Ya, ya, ganteng kita, mah. Sering ngadi sesuk. Ya, seneng, ya, tak. Biaran ganteng. Bocah kasep. Ya, kasep. Kita mareku sering diramelas. Ya, kena kayu, tak, unek. Orang, kok. Bocah sing masih muda. Ya, muda kita, mah. Masih nom. Udah soten keserang penyakit. Lorak kadi. Betakon. Non semangga takon baik kayak wong bagilis. Wis tung buru-buru riange. Ya iya sok kaya apa. Pirang jalan merkosa wong edan. Udah main kadi. Bosok tekan wong edan mau. Karep ngakulis ya. Ya. Dengaku. Pirang jalan. Ya. Tiga jalan. Ingkira. Tiga balen. Merkosa wong edanku. Ya tiga balik nyabu tambah nganggur kamu tambah sebel. Modalnya apa? Modalnya sampo kar sabun. Yo. Doyan wong edanku. Ya doyan bubli wong barang kepaksa. Karo siapa bature? Anak kesrot. Kesrot melu. Ya melu kuno kesrot kok. Ya wis bagen menes ada menes. Ya iya. Hari merkosa entuk si pirang jalan. Ya maninga. Mau wong edan ki kena apa itu? Oh, bling aku. Aku bisa. Ya. Oh. Ya. Pirang jalan. Pader dua balen. Entuk pintu. Dua jalan. Nang apa dari entuk diperkosa? Itu salah kita. Salah siapa? Oh, salah entuk. Dadi salah entuk. Untuk tekan berbeda cepat. Dadi. Yo, yang bu tambah sebel. Lumayan. Ya lumayan baik daripada lakamani. Budak ya. Tuan laklak baik. Ya jadi gendak orang dak. Ya kayaknya dia apa sih sirah sendiri. Melas tak. Melas siapa nih?
Boka de penyakit jantung mati sih lah. Biarkan modar, buat arep nyusul caming tukang beca ya lo. Bu, ngarep-ngarep hebat rumah tiku ya. Kenapa? Ngadang warisan barang. Warisan apa? Odong-odong doyok. Bu, ngecek lu kang. Cekir beli ngecek bikal kucir dia. Beli. Kualisan buce edan sih. Ah, enak kan jadi wong edan lah kapan cekir bebas. Sinting sih lah. Enak kan jadi wong sinting makan di warung orang bayar. Ya bukan sih rasanya edan. Hari konon. Itu sih bener kali bayar baik. Alah mas Bulo, masalah buat lo. Ya masalah banget. Apakah kita harus bilang wong itu? Oh, enggak usah. Ya udah, enggak usah majal odong-odong lagi. Nabrak sila. Enggak kuno. Ngati. Uceki. Cek tampak raine sih lah. Aja raiwan ini. Apa? Oh. Wah, si gila cendak masa kena sawan bakal butuh dong. Wali bro, coba beli aku nih cek ya. Beli ampun, Gustai. Gusti. Ya iya, Gusi. Gusi maning. Anu ku siapa sih? Gusti. Oh iya, Dasti. Dasti bisa. Salam, bok sirah ya. Eh, Gusti. Iya, Rusti. Rusti maning. Ya priwe, Didi. Gusti. Ruci. Gusti. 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 Gustur. Lala, sirah ini apa-apa nih, apa nih? Ai jadi bapak nira Gustur mana kah? Non. Dorong. Ya jadian ora di ana sing dede di kah. Kagok nang rai nira sih. Aja kagok-kagok tinggal direm sejen. Apa nih sendiri? Ngomong we. Tuh, kayak banci dua mobil beli mantek-mantek ini. Ceritanya kan ana banci dua mobil beli mantek-mantek kisah nyata yakin bener. Nunggangnya mobil gede dawa arane mobil bisu alem. Oh, bisu alem cek. Bis malam buta. Gede dawa metu de pengika. Ya arane bis malam. Oh ya arane jekang mobil bis malam. Banci mundune sing lawang guri, saking pengen mundune banci bebeluke makin rokok kena ya Kang ya rokok kena ya Kang ya. Iya. Kiri Mas, ora mandek-mandek saking duga iki suara lanang iki kodak metu. Los wedi tenan banci nunggang mobil bis. Sampai merinding. Ah sampai merinding. Merinding. Kita gak merinding yuk bareng-bareng merinding yuk. Bu demen gak merinding kalau sirah blena. Enak bareng-bareng merinding mah dadi anak. Pun anak apa? Odong-odong cilik. Nabrak sirah. Kiri. Wes. Menang. Wes. Menang. Wes. Menang. Wis suara kayak tenen menang. Menang. Awas sirah nang. Wis lawas nang ora ora nyedot-nyedot kiti. Balik kaya ning omah ya. Tak bakal pabrik kau nih sih. Sila ngancam tak? Ngancam ini mana ini? Eh nang bakal wani aja harus cilik sila. Alah cilik cotton gini kedalam ke wijil mairan. Gua lawan cari gua itu awak mau cara itu wah. Ah bos wijil ala bos kan. Bos ada bos. Dasti dasar cuma. Wah! Wah! Bang! Wow! Setan. Iku si nyengor nyengor berapa dah gue? Wah sila ki. Lolo. Apa nih raki nang? Junjunan gula. Wajib apa? Wajib sinem bagus tai. Tidak apa dok meja. Kau anak kedarka. Anak siapa dak? Anak kedarka. Hei dia tu duningan. Iya anak kedarka. Luaru si lama. Iya. Hei budak. Nunar. Baka bapaknya kang brewok tutu tarka. Tarki. Tarki pisan. Dari tutu tarka ya tarki. Arane Riki. Ono. Riki. Bintang film nih kan? Bintang film? Iya. Riki ya? Riki. Bapaknya sampe narane Riki. Riki. Narane Riki. Lamun diwalikan kirik. Tolika lamun manusia nyecep ilmu nih Siliwangi malak mandar bakal selamat dunia akhirat. Bisa ada kayak konon pilihan ku nukang. Hari Siliwangi ku ana artinya. Apa artinya kang? Siliku sili asa. Sili asi, sili asuh. Ya. Asi. Nah, sing aran wangiku siapa sih manusiane bisa seneng ning wangi-wangi? Ya, kabeh manusia pasti seneng ning wangi-wangi. Mung kadang-kadang sing aran manusia nyecep ilmune Siliwangi mung cuma lambange, Yung. Oh. Ari lambange Siliwangi ku apa sih? Macan. Macan. Iya. Mau. Mau patek kira keluar. Yang ngaung macan mau. Ya lambange. Ya lambang macan berarti ngaung. Oh. Masa yang ngiung. Kucing sama setan. Ya iya macan karo kucing beli ado pira. Iya. Hari macan iku satuan sing ganas. Tegel ya kak. Dheweke ngarani Raja Rimba. Siapa wani ning esun ya. Padahal menurut esun salah. Salah. Aja merasa hebat. Aja merasa bangga ya. Iya kak. Kun sing bener. Dolong aja ditiru. Manusia sing kaya konon ya. Iya awas batur. Tiruan ilmu ni Siliwangi. Sili asa, sili asi, sili asu. Oh. Malak mandar, uripe bakal tentrem. Oh, sili tarka, sili dasti. Masa pedahak. Ya, sili asa, sili asi, sili asu. Konon di.
Wak, apa sebabnya sirah kita ajak mene bebarengan isun garpa tilik harus apa? Pimpinan isun ya termasuk sirah-sirah kabeh Gusti Prabu Wijangkara sing cacat permanen gara-gara ulah perbuatan wong Banten siapa ika kunuka? Tirtayasa bapaknya Abdul Mubakir benar kang ya kang, ini kening kenek mau nih malah panik nah ya kukang kok nak dilike dilike anak kang masih ada beli kunuka oh ya kok dilike anak dilike anak kang anak kang anak lagi jergunuk hilang kasirah lah kok kok dingin sebelantis ya pimpinan reangka biasanya sampean guru ini kan dika wah katisen gunung aduh wis minggat minggat laka ngali genah bolong mana ya. Berarti iya biasa maning kene ada belai belai iya kontrak aneh pindah di wara-wara iya kudu digulati kudu kang miskin mengkenen ya ayo sirah mangkat maning digulati Gusti Prabu Wijangkara ya, iya iya sebab mangkat ada kebeli kadon matane pantek kang ya iya selasa susun publik wujangkat ya gulari semua ajak kesuen ya. Tinggalkan tempat in mung sedurunge mangkat sirah tolong permisi karo bapak tuan rumah ya permisi bapak tuan rumah ibu tuan rumah magang permisi bapak tuan rumah ibu tuan rumah mula badai pindah maling bar pindah maning ayo ayo kang permisi mangkat artis nang sing penting pada lurus selamat selamat dek dewe sirana harapan pada mendi nang wis langka klambi ireng nang jam sekian mah bocah nang kesot mendekakan pada selamat dewek dewek siraku nang yang kau barengan jaga teh aduh siraku anginnya atis ana beli angin sing anget nang hah angin apa sing anget jare sira dudu dudu angin ribut nang sing angin angin entut eh kita ki ustekangen di sini perbatasan. Oh iya perbatasan gini. Perbatasan antara Dermayu Hongkong. Salah. Dermayu Cirebon. Berarti kita kembali maning ananing Dermayu maning. Oh. Leng. Mendidrong. Oh kanan. Iya, wis tenang nang. Sing penting mah enak. Ya iya nang. Maklum mari wong mola mah kadang-kadang ku anak pegele. Iya beli anak lalene. Anak blenake. Anak senenge.
senenge leban di jare siranang. Bakas senenge bakasan anak kopi anak gula watu mancing kresek. Semangat. Apa maning? Yari kita mawarane wong mola, sing penting mah kita keruyu-keruyu. Aduh, catat. Bro, niya. Mucakuan gua. Mulai kita mah yunang, keruyu-keruyu nang. Menghormati Bapak Hajat. Sing penting enak lenak aja rewel nang. Papitan karo Bapak Hajat, Ibu Hajat. Dan aja kelelit kanggo masyarakat Cirebon yang tercinta, kanggo masyarakat Rawauri, semoga berbahagia. Tobat dembur sing awit prawan sampai senok kawinan, nung bisa mati nyawang sing kadoan. Yang punya production Bapak Kulukman arep ngomong priwani mide rasane ngati mamae mamae sayang. Anggo Bapak Hajat, Ibu Hajat, semoga berbahagia. Anggo yang punya production, anggo mamaiku Bapak Lukman, hey. Anggo masyarakat Rawauri, semoga berbahagia. Anggo Bapak Lukman, bapakku, mamaiku, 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 debat, ibu, kanggo bos panorama. Ini mungkin bisa berperang. Bos panorama, mamaiku, mamaiku, bos panorama. Bapakku Lukman, Bapakku Lukman, anggo Bapak Hajat, Ibu Hajat. Senajan akan cinta mati, tapi kakang wis maca diri. Nangisah banyu mata getih, dadi sewiji kanggo bos panorama. Mamaiku, mamaku, bapakku Lukman, demen sing awit prawan sampe senok kawinan, mung bisa mandhe nyawang sing kadoan. Mamaiku, bapakku Lukman, Bapak Hajat, Ibu Hajat, terima kasih, matur nuwun. Hadirin yang berbahagia, kami seberakan aneka tunggal, mohon maaf sebesar-besarnya, karena nanti besok akan mengajak di Desa Sukadendel, Kecamatan Sindang, Indramayu. Maka dari itu, ada patah mengatakan, kalau ada sumber jadang boleh kita menemani, kalau masih berpanjang kita berjumpa kembali. Bye.